ngaturaken pambagi wilujeng rawuh katur keluarga ageng kadang pisan sutresna pangombying risang penganten kekalih sumrambahipun katur dumateng para tamu kakung saha putri ingkang winengku ing pakurmatan mugi karaharjan miwah kajuwanan tansah memayung ing sak rawuh panjenengan sadaya ing salajengipun kasikecakna lelenggahan kanthi mardu-mardikan ing panggalih saperluha ngestreni suha paring panjurung donga pamuji mugi lampahing tata cara purwa madya wusana saged manggi wilujeng kalis ing sambikala nuwun matur nuwun hamurwa pahargyan niki kapurba jroning pandonga mugi gancar laksitane tebih saking oreh panggoda sareng johandonga mrih pinanggih ing rahayu tansah lestari widodo Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun ngaturaken wilujeng injing saha wilujeng pepanggihan sih tentrem rahayu miwah mahardika ing tias mugi kajiwa kasarira dhumateng panjenengan sadaya lan kula ingkang sarta tansah ngliputana ing madyaning pahargyan wanci menika kadidi mangsa ing dinten Minggu Kliwon hanyarangi jembeduling surya ingkang kaping 11 Desember linambaran warsa 2020 purwa hanarabuka pahargyan wisudan tali dharma pambaya ing Sekar Cempaka mulya sapasang ya ngunduh mantu ing penganten Pona Bagus Yardari Asif Murtaja ahli madya putra kinasih saking Bapa Paiman sarjana ekonomis kalian Ibu FT Syarifah ingkang pilenggah wonten ing Dukuh Jeponan Lor RT 3 RW 11 Manggung ngemplak kalebet wewengkon tataran kalih Kabupaten Boyolali ingkang sampun kukuh sembodo hanjatu krama suha nganthi setunggaling wanudya ingkang minangka pepujaning nala tansanes Roro Ayu Juliana Dwi Safitri sarjana seni putra pawestri saking Bapa Sutarno Ibu Sri Rejeki ingkang pidalem wonten ing Dukuh Tambas RT Tunggal RW 8 Kismoyoso ngemplak nunggil wewengkon Kabupaten Boyolali pramila sesarengan sami hangun copaken asta memuji syukur wonten ngarsanipun dat ingkang maha luhur inggih Allah Subhanahu wa taala inggih karana nikmat kanugrahan peparingipun ingkang awujud menapa kemawon ingkang sampun ormantah satemah hamba bardaya pangaribawa dumateng sangjanging para kawula dasih waradin sagung titah ing ngarcapada ing satemah kula panjenengan
ing wanci menika saged kempal nyawiji pepanggihan kalayan kinayoman ing Arahayun. Ing salajengipun dumateng kadang kula kinasih juru pamratitis pita laras keparengu hambarung ungeling gending pramugari kinaryo hangiringi pambiwara maosaken lampah-lampahing tata cara sumangga sumangga. Ana cahya kang sumburat ing jagat wetan pernai nalika samono sang Bagaskara hanyunari lumaing bumi pertiwi ing wanci enjing katingal pucu ing aldaka ingkang kasaput ing pedhut katon peteng dedet anem danu sineblak cahyaning sang hyang arka sakala endang manghayat dadya hima himantaka sakala sesawangan sarwa endah edipeni tetanduran katon ijo royo-royo dasar pasiten subur bumi makmur bebasan tukul kang sarwa tinandur murah kang sarwa tinuku sumliring samirana kumriji ilining banyu sinembung oceng peksi kang padha asesautan hamimbuhi endah edining swasana ing alam padisan ana manuk jalak manuk perenjak padha jingklak-jingklak manuk puter manggung ganter perkutut manggut-manggut datan kaliwatan gomyak cacari wis oceng manuk emprit peksi bayan ya manuk urang-urangan ya mangkono sru elok ing kaendahan ing wanci enjing ing padukuhan jeponan Lor RT 3 RW 11 manggung ngemplak Boyolali kacarita ing kono ana wujuding pepethan cilik ya tetamanan ingkang satuhu asri endah lamun kawujudaning Siti Hinggil Binaturata Arindangga maneka warna tetuwuhan miwah sesekaran ingkang nedheng-nedhenging mekar hambabar gondo arum lah menika to sasana pahargyan ingkang ginelar dening Bapa Paiman Sarjana Ekonomi sekalian Ibu FT Syarifah katur para pinisepuh sesepuh ingkang satuhu binektenan sumrambahipun katur dumateng para tamu kakung saha putri ingkang pinengkuing suka Arahayu nuhuni karsanipun ingkang hambang kugati Bapa Paiman Sarjana Ekonomi kekalih kula Sunarta Prabowo ingkang minangka jejering pambiwara keparengna badhe hangaturaken lampah-lampahing tata cara pahargyan kang wis rinancang dening para kula wangsa. Lampahing tata cara ing mangke badhe kapurwakan kanthi atur pambuka tumuli kaadanan tata cara pasrah panampining risang penganten kekalih dening para tetuwangga ingkang sampun kapiji. Purna tata cara pasrah panampi tumulih mangke keparing sedya ingkang hamang kukarsa Bapa Paiman Sarjana Ekonomi sekalian Ibu sawetawis keparang badhe marak mangayun manembromo rawuh panjenengan sadya kanthi hangaturaken atur pambagi Araharja purna nggenira ingkang hamang kugati
manem Brahma ing sakrawuh panjenengan sadaya kinarya pepemut tumraping sadaya manungsa maliginipun dumateng orisang pinahargya panganten kekalih minangka pewarah ing mangke badhe kababar Wursitotama ya tausiah wondene pratandha yekti paripurnaning pahargyan wisudan tali dharma ngunduh mantu ing penganten ing rahina siang puniki menawi ing mangke arisang penganten kekalih Rama Ibu ingkang sarta besan Sinarawedi sampun kajengaraken saking pakerobongan lon-lonangaken tumuju ngajenging kore pahargyan ingkang saperlu hatang kepastuhan nderekaken kundur panjenengan sadaya kanthi sowang-sowang katur sagung para tamu kagung saha putri ingkang sayekti utami ing budi mekaten sawetawis urut-urutaning lampah tata cara pahargyan kang wis karakit karancang dening kula wangsa awit saking menika mugi panjenengan sadaya kersa nyekecakaken lelenggahan kanthi suka rananing wardaya sarwi paring puja hastawa puji hastuti ngantos dumugi titiwanci paripurnaning gati nuwun nuwun matur nuwun sirep saknalika kumandhanging gending pramugari bijil langen nira sang nara pati lampahira alon hamijil langen nira sang nara pati lampahira alon kinarebek badaya juaranan nira solahira wingit lira widodari tumurun lira widodari tumurun sari sari ong
Sagunging para tamu sinedahan putri kakung wahyaning mangsa kala wis handung kaparwakaning pahargyan wisudan Talidarma ing arahina siang puniki awit saking menika jumbuh kalian rarompakaning tata cara badhe kawiwitan kanthi hatur pambuka pramila katur para sedherek ingkang benten ing kapitadosan wonten ing garing panggalih jumbuhaken kalian swasana saha kawontenan wondene dumateng para kadang ingkang setunggal kapitadosan kalian kula hangraso agami Islam sumangga binuka kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi nyebat miwah ngagungaken asmanipun Gusti Allah Pangeran ingkang Maha Welas saha Maha Asih kala wau. Mugi dados pepayung satemah lampahing wisudan Talidarma ngunduh mantu ing penganten ing rikalenggan siang puniki lekas dumugi pungkasing mangke tansah manjya juwana kalis ing arubida. Amin Allahumma amin. Sang ya para tamu kakung saha putri ingkang winengku ing suka arahayu hangruntuti rerancanganing lampah ingkang salajengipun inggih pasrah panampining risang penganten sekalian menggah ingkang kepareng badhe hamasrahaken inggih ingkang winengku ing pakurmatan Bapa Mulyadi sinumbulan dening Bapa Dalimin kalayan Bapa Andi Harmoko minangka wewakil saraya saking Bapa Sutarno sekalian Ibu Sri Rejeki wondene ingkang kepareng badhe hanampi saking keluarga agung Bapak Ibu Sutarno tanulyanipun inggih Bapak Marsana Sarjana Agama ingkang jumenengipun sinumbulan ing sakwingingipun dening Bapak Toni kalayan Bapak Edi Kurniawan pramila dumateng para paraga ingkang sampun sinebat ing ngayun wonten kaparingipun jengkar sawetawis saking sono palenggahan lon-lonan tumuju papan pasrah panampen ingkang sampun kasamebtakaken nyelak wonten ing panyuwara swara ingkang sumadya sumangga.